Ro. Udah ya. Moga. Tindakan dening para putra wayah saking Bathara Rangga Budaya ing
tangan embusono pono rakan. Alon-alon patut lakon kiremet-kiremet papon selamat kriak-kriak papon kecandak kuncok lo katik daya mungir oh hei hei oh ha oh lo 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 eh eh la ha ho orang lomo ketan eh eh ah oh eh eh oh ah Yo!
lagi. Thank you.
alon-alon mantan lakon dia. Eh, pingkam, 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 hei! Dulu, rakan sana. Melek, pingkam, hei! Salah niki ratane kuwi apa trah yo yo lemah kuwi lho maksude iki kok apa pel duakmu wong lemah kok dipel piye Pak pados napa aduh kowe gak sauri ya ngomong eh kalem-kalem, ini kira melok goson biayaan wes kok teh mang ono kancane mang ditok endi padha lolone mang eh sitoke sing salin kae kok melok perang celeng endi to mang sing anu oh iya ya kowe ora tak kira polpen iban rokok delok sentolomu sak pira lho omong-omong. Pengen kok ya nyeplos nang kamu ya. Yo plek yo. Nanti Pak. Apa penjara di Sampuran ya. Ya ampun. Lah iki rokok apa gudang garam apa weh? Koran tok. Iki wis ora nukokne rokok maido. Kalo ini mau dikei sih, tok. Kuih lho, ini kupingnya lho, cukupan ganti kuih. Tunggu lah, dijual aja. Dah. Itu aja kenapa tau, aneh buri akeh wisi tunggalin. Apa soalnya? Apa? Oh iya. Pak Gaji jalan kuping aja, rok. Kayak ada ganong kan jajal, iso ganong kok gak uangnya?
Gumun kok iso mesem. Iso kok gak full senyum. Oh full senyum. Full senyum. Full gendeng. Dajal. Pak, rene sik, Pak. Pak Rob Pahiri. Pak apa Mas iki? Mriki mriki. Oh bose ya kali. Liwate mriki liwate. Alah Pak Heri. Lah wong ditukokno apa jenenge sunduan loro wis gelem yo. Dajal. Ora gelem rene iki tau diceluki yo. Lah cacah iki luwih nemen timbang kuwi kok. Pegel, Pak. Woi budak. Beh, mosi aku. Dukuan to, dukuan. Nesu, nesu. Dukuan. Oh, Pak, kowe iki sing gedhi ngono kuwi. Wah, waras karo wong gendeng yo ning yo ngene iki lho. Lah nek karo kowe manut. Eh, eh. Alah, gayamu wong e rong taun kepungkur kaya kaya ngono e kok. Kocok tau, Pak. Rong taun kepungkur kaya ngono pitung sasi ta iki. Iki termenung to, makune pelan-pelan. Ayo kok penak to stelane. Penak iki, bos petik mosok besok ganong. Pitik. Ayo apa sih kok lho? Nyoga kiri. Iki lho. Halo wis pawen nak. Eh, kayak kene rime kene gak mau gandoli ucul kene. Lho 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 lho. Lho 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 lho. Lho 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 lho. Lho lho lho. Kayak pawen nak setelane. Ben. Pokoke namung mengtake tuku kuwi to bae. Eh kalem-kalem ora iso mujak banter kuwi. Oh, gak iso slow kuwi. Slow. Wong kuwi putra Solo e kok padhakne wong biasa. Wah. Gleyak, gleyak. Lho, lingguh neh. Aja lenggo. Dajal kowe gawe yo bahasa tapi ora usah nek suarane. Ayo. Nah, mudeng padha pekoke. Mudeng. Lah padha wali. Iki mau sak arep nek tunggali sitok mau. Pilih wong e. Paes. Ojek paes to. Pak. Kowe kok aja omong ngono kuwi parano nyamburi golekno. Ning ndi to? Golekno sapa? Golekno. Sing ngerok kowe do aku. Kowe golek apa? Wah, sitok aku emang ta? Heeh. Lagi. Duh. Den bae. Para Bu Ayu. Golekno siji ne, Hok. Iki tunggale kuwi lho. Udang maju. Lucu wong biasa bae. Do suwain judik-judik ngomong awamu lho juwani ora. Oh, tunggale kuwi lho, Hok. Hei, sing ngerokok kuwi lho. Hok, tau. Bae iki malah melem gendeng ya niki. Hok. Wah, aja rono-rono nek diboto ndasmu susah. Tunggale kuwi paling. Lah, lah. Kok sawang kuwi lho. Lah. Isori lho. Ha. Tunggale kuwi. Aduh, temu ae. Lah, saya padakno karo ganongan kula padha untune loro. Untune padha loro ne. Wah, cila. Jujukan, jujukan. Hok, jujukan, Hok. Bar mlayu. Ala karo kuwi no duwe men jenis sapa to lali aku. To jenis. Jenis sapa? Heru. Karyanto. Wah, to. Jujungan, jujungan. To ganjel to. Ganjel dasmu. Kowe Karyanto nggih ganjel awang. Kowe kesayangan abahe wong labine padha. Dik, wong e jeneng Krian. 35 wape-ape nek kran jarene. Dadi sing bayi iki ganteng-ganteng turut kono. Kowe gak anak kok kono kowe. Lah iki sikil polowo jare. Oh, wireng ini. Wis junjungan. Sapa jenengmu, Blek? Jikul Blek menung sane iki, Mbak. Junjungan, junjungan gak. Wong e nang mburi wong e. Dek. Ah, wong e dikek hiburan sik ya yo. Dikek hiburan sik cek dijumuk ceblek. Lha tak parani malah wedi ra iku mung gedeni to. Raimu ki ra medeni. Dukun ning kono lho. Wong e nang mburi. Wes, kowe kok kene aku kok ngono wes, gak iso ya. Dukun. To. Lek gak gelem tuwo nyonen. Rene yo, wes kambine koyo bakul sate. Eh, anake wong mau bedase. Terus jangan ngelang ini. Ada uang ini. Bapak rakyat. Eh, ok. Turun, gak gelem tuh. Hah? Dipisui. Pisu ada genti. Lah, eh, ayo maju, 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 ayo maju, ayo maju, lah, maju, tepuk tangan yang meriah, yo, beri tepuk tangan
Lah cok ora melet-melet to. Untuk artis kita pada sore kali ini. Lagi gurune adewe, lagi gurune adewe. Guru, bah guru lo. Lah kok kabeh disalami. Guru lo, Yos. Kabeh salami kok genduren. Wah, pinter-pinter, wah, pinter sih, pinter. Ah. Nggih. Oh iya, disuwuk mati we. Nggih. Matur suwun, ah. Disalami. Lah, bapone, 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 bapone. Oh, sik, oh, sik, Mas. Hop, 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 sik. Tenio. Urung apa-apa juga iki. Yo. Goyang sih, goyang sih, salah sih. Kok mimpi gira, kok. Iya. Aku ora pas tempo ngono. Hei, sing joget to ndase tok. Mentole yo tangane ngene. Aja ndase tok. Hei, ki ana pentulan, ki ana pentulan. Bali yo ngono. Ayo didelik deh, ayo didelik deh. Ra aja. Ra aja guyu ae menteng ngono kok. Iya wis. Yo, kok nyeleng. Yo iki barungan ki kon ngemut. Loro sitoke kowe. Eh dobeni sik. Ya. Bisa ta nyeleng? Bisa ta? Hah, saged. Sik. Rada rene sik. Rene dhisik mulai kok kene. Sik. Ombe. Mulai kok kene. Ku ora gelem kok gila karo kowe. Kowe ora adus kok. Yo. Ngali yo. Ngali yo dadi lho nyeleng. Oh, wah. Ayo penak. Pokoknya. Wes. Hei! Ho, Pak Ho, kuwi dicikuk Ho. Kuwi calengane jalukan ganti barongan. Bareng ya? Iso. Ora kuat apa ora kuat. Kuwi aja ngenyek. Barongan karo dhek padha awake. Kuwi aja ngenyek. Kuwi ngono-ngono wae atlet biyen melok panco. Barongan. Barongan iki dicikuke sing Sing lho. Cili lho abut oh yon. Lah iya. Sing lho. Iki lho. Ya kena. Alah, lah sing kuwi ya weh. Wah, kuwi kena. Kena iso bareng ta saged ta? Lah iya. Sik to. Oh, golek demit e. Oh, golek demit. Golek demit sik. Stoke demit ta. Kok kowe minggir dipecut dasmu kuwi kok. Ngaliyo. Atwat ngaliyo. Kowe minggir. Golek duit ning wit iki lho. Kowe golek kesowotrum. Basah merdeka sesama nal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 
bareng. Wis golek jeme to pisan. Cekelno. Eh. Yo. Lah, awas. Ayo. Kuber ngamuk kepro. Iya, dadi deh. Ora iso dadi iki. Ora iso dadi. Op. Ora kuber blas bareng ale gak galak. Apa?
Tunggale. Eleke reca. Bakul pitik ra gelem nganu. Apa mandek sik? Oh, alah nganu melorot. Tak kira nyapo kon mandek iki. Dalan melorot. Eh, ho. Piye? Piye to, Pak? Kacuke lara engko mahan. Kowe nyapo to kok gak mau junjung malah bokne ring sandingmu pi. Selakangane amoh. Apa? Neh. Yo celeng, celeng. Celeng. Kok panggah celeng to? Walah. Bung pirang menit langsung celengan iki? Enggak apa-apa. Lawasan iki metu keri celenge. Nah, iki lho, Jang, Jang. Ngeprok ya, ngeprok ya. Yo. Ngeprok ya, nguber. Nguber. Jang. Yang nguber gak bayaran. Metu kok kene sih, no. Metu kok kene, metu kok kene. Eh, ben dipecut sih. Celeng. Yo. Tak gelem nyekel, Pak. Heeh, kena, kena, yo. Wis pawe nae wisan wilinggo ra iso. Wis kelok ketok kok PT-mu to, Du. Ombenan, yo ombenan no. Kowe iki ombenan, nyok. Eh, duh. Apa kuwi? Hei, lek ngombe pas rambe ini, aja pas irungnya. Kelebon banyu irungmu. Oh, lanjut. Ini terni jik botol ya aku pinta. Was. Yo. Was. Warogo. Warogo Karyanto. Saputro. Saputro. Doyo. Was. Sikile digawe. Ayo, digawe sikile. Ayo. Tangane. Ayo. Hei. Ya. Dase diobane dase. Dicelek mau mundur-mundur kok mlakune mundur. Piye? Wis sitikas mundur mancal bakul es. Ngene. Kanu celengan to, saiki ganong karo salto ya. Ganong, yo pentulan. Ora iso. Untune cepet. Bocah somong untune cepet kok pagah mung engkel bakul ganong. Lah yo. Gak iso. Oh, celeng sampean niku. Celeng. Oh, nggih. Kuwi cilik-cilik jangan akeh didoni. Oh, ala nyakot ganongan gak iso. Gak iso. Lah, untu apa sepor ya nih? Iya. Lah yo, tak gaji untu kue. Dang. Piye wes porong, lah wes kayak manto. Wes manto, digambui. Bu Ega rewang ini. Oh, arek-arek bareng ini salto se. Elek, ngeluh jari ini. Wih, teka Allah bisa dadi perah. Lah yo, uang apa brutu jani ku? Oh menyan. Kalau menyan. Dadi iso ya, dadi. Dadi iso. Dadi ya. Unggahke dadi. Dadi guyon. Piye? Wes. Yo iki lho. Londonge Ponorogo. Cukup lek kawu piye? Cakep. Sikile digawe. Hoi. Wae, wae, wae. Ya.
langsung. What? Wes ganti kancane yo. Tok ganjel tok. Karyanto. Apa-apa? Kang me pahul. Wong gak beres-beres dilumpukne ning kene. Bocah medhok. Kaya kowe iki beres-beres sae kok. Ora sik to sik to sik to he. Kowe iki ngomong apa? Kowe pinggir, kowe rada pinggir to. Nggih, pinggir kabeh penonton. Nah, pikir ana mic kok nyedhek rene, nyedhek rene. Nah. Apa? Kowe ngomong apa? Enggak, klambine padha karo abahe lho. Lha iku, abahe ya padha lho. Putra anake kok. Delok. Abang kuning, abang kuning, abang putih. Eh, gurung digambeli joget. Oh, kalian digambui mari, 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 mari. Iga, bakal serondeng lo. Emes ayo. Ya, si teedan bagi rata ya. Durasinya con, lot sore. Oke, dilanjut. Wes kowe aja nyembahi barongan ae musret. Wek. Pilihan pilihan. Wah. Tuh. Eh linggo kono ya, duduk. Rodok mundur engko kepancal sirae. Lah ya. Nyon sewu mas, butone liwat. Kok cukup banyu se. Pakai ngopi ya kok. Bintang Wiro Suloyo. Yang berapa? Eh,
no sembang dono raja muda ing monoroga jaga ing yudha kelawan ratu stopo sakane pacot iya isa mandima darane pacot sampandima apa cangno ingkang koso bujang kanong lawan bapati ratu raisingo sorak-sorak para wiyaga kumuruh ambata rupa sorak-sorak